Ananda Rafa Ahmad Alfariza, putra dari Bapak Muhammad Asrori. Ananda Aisyah Nadifa Salsabila, putri dari Bapak Purwanto. Ananda Kalista Alka Kalisya, putri dari Bapak Alvan Okyar Miansa. Ananda Adira Rawang Mursidan, putra dari Bapak Sunaryanto Widodo. Ananda Alinda Yunarul Wardana, putri dari Bapak Khairul Anwar. Ananda Alisa Balkis Nadifa, putri dari Bapak Hendro Susanto.
Ananda Akila Apriliani Priscilia, putri dari Bapak Heni Kumaida. Ananda Muhammad Kafil Kirom, putra dari Bapak Edi Ismono. Ananda Bella Rimba Febriani, putri dari Bapak Supri. Ananda Aska Abian Yona Pranaja, putra dari Bapak almarhum Bapak Yoyo Eko Prasetyo.
Dengan hormat Bapak atau Ibu Wali Murid kelas 6 untuk naik ke panggung. Silakan duduk di kursi yang sudah disediakan putra-putri panjenengan. Kerendahan hati dan penuh rasa syukur, Bapak dan Ibu sekalian, di hadapan kalian ada seorang anak yang sedang menundukkan kepala sujud di hadapan Bapak dan Ibu. Dengan segala kerendahan hati dan penuh rasa syukur, izinkanlah putra-putri panjenengan menyampaikan rasa terima kasih yang tulus. Perjalanan mereka selama 6 tahun di sekolah dasar ini tidak akan mungkin tercapai tanpa dukungan, kasih sayang, air mata dan pengorbanan yang tiada henti. Sejak hari pertama melangkahkan kaki di SDN 2 Tegarjo hingga hari ini, hari perpisahan mereka. Ayah, Ibu, terima kasih telah memberikan kami semangat ketika kami merasa lelah, memotivasi ketika kami mulai kehilangan arah, dan cinta yang tulus dalam setiap doa-doa kalian. Kami menyadari bahwa setiap prestasi yang kami raih, setiap pengetahuan yang kami gali, dan setiap nilai baik yang kami dapatkan adalah hasil dari doa dan dukungan kalian. Ayah, Ibu, kami bangga menjadi anak-anak kalian, dan kami akan bertekad untuk terus membawa nama baik keluarga dalam setiap langkah kami ke depan. Hari ini kami mengucapkan selamat tinggal kepada masa-masa indah di sekolah dasar dan bersiap melangkah ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi. Kami berjanji akan terus belajar dengan tekun, berusaha dengan gigih, dan menjadi pribadi yang dapat membanggakan kalian. Terima kasih Ayah, terima kasih Ibu atas segala cinta dan pengorbanan yang kalian berikan. Kami mencintai kalian dengan sepenuh hati. Ibu, silahkan dipeluk putra-putrinya. Bisikkanlah doa yang terbaik untuknya. Berilah semangat dan dukungan untuknya. Sampaikanlah doa-doa terbaik, rasa terima kasih karena telah memberikan yang terbaik selama ini. Tidak ada yang lebih membahagiakan daripada melihat anak-anak tumbuh dengan penuh cinta dan keyakinan diri. Mereka adalah investasi terbaik untuk masa depan di dunia maupun akhirat. Dengan hati yang tulus dan tangan terbuka, maka kita berikan yang terbaik bagi anak-anak kita.
Ibu boleh berdiri. Anakku tersayang, selamat atas purnawiyatamu. Kami bangga padamu. Maafkan segala kesalahan kami. Semoga ilmumu barokah. Semoga semua dipermudah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga segala impianmu tercapai. Jadilah orang yang bermanfaat dan selalu rendah hati. Bapak Ibu guru, terima kasih telah mendidik dan membimbing anak-anak kami selama 6 tahun. Kami minta maaf yang sebesar-besarnya atas semua kesalahan dan sikap anak-anak yang kurang berkenan di hati Bapak dan Ibu guru. Tidak lupa kami mohon doa restu kepada Bapak dan Ibu guru. Semoga anak-anak kami diberi kemudahan dalam menempuh pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi demi mewujudkan cita-cita putra-putri kami. Terima kasih Ibu. Doa terbaik untuk putra-putri panjenengan dan dimohon untuk diambil fotonya Mas Joko. Terima kasih kepada Bapak Ibu Wali Murid. Dimohon untuk kembali ke tempat. Mari kita sambut bersama kreativitas siswa-siswi terbaik kita. Penampilan yang pertama, tari burung enggang, The Culture of Dayak, yang akan ditampilkan oleh Ananda Adira, Ananda Aisyah, Ananda Alinda, Ananda Alisa, Ananda Aska, Ananda Bella, Ananda Kalista, dan Ananda Rafa. Selamat menyaksikan.
Mas Joko, selera kowe Mas Joko. Demikianlah tadi penampilan tari burung enggang di bawah binaan Bapak Eko Cahyono. Penampilan berikutnya yakni tari Angguk Jos yang akan dibawakan oleh siswi kelas 5. Selamat menyaksikan. Dandannya kayak sergadu, namun bibir bergincu. Kacamatanya yang hitam, sangar banget yang di sawah. Waduh, bikin terngiang-ngiang penari anggo. Anggo, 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 anggo.
Langsung saja penampilan berikutnya, yakni tari sarung yang akan dibawakan oleh kelas 4. Kelas 4 dan 5 ternyata. Oh iya. Jenenge to. Susi masuran. Permadel tanah Jawa beneran sih. Cuy, ada ini kayaknya. Anjir lagi api. Dari kono. Esok wis mutik srengenge lare wis padha tangi
belajar ngaji ilingone Gusti. Kelinci, cari kelinci. Tarik aja. Berikutnya kami tampilkan tari kelinci dari siswi kelas 1 dan kelas 2. Bukannya tari madel, tari Jawa ya. Muter-muter kayak tempat. Muter-muter kayak tempat. Halo guys. Taruh tinggi dulu ya, tinggi kok.
Langsung saja ke penampilan berikutnya, yaitu tari Black Dikdot yang akan dibawakan oleh putra-putra panjenengan dari kelas 1 dan kelas 2.
Demikian tadi penampilan dari tari Black Dikdot. Penampilan berikutnya sajian tari Medrey Tanah Jawa yang akan dibawakan oleh siswi-siswi kelas 3 dan 4. Selamat menyaksikan. Listrik di masjid menica angkat tinggalna. Ayah istri jantung ali karangan di dapitina. Toke cambang gendir tos blom angan kacang sopot pendil kosong. Toke cambang gendir tos blom angan kacang sopot pendil kosong. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya Tuan dari Jakarta. Saya menyanyi ya Tuan memang sengaja untuk menghibur hati nan duka. Burung dara, burung merpati, terbang cepat ya Tuan tiada kara. Apabila kita ya Tuan suka menyanyi, badanlah sehat ya Tuan hati gembira. Suwe ora jamu kodang tela. Suwe ora ketemu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu kodang mandira. Suwe ketemu pisan dadi pikiran. Grang treng krong, mohon ini suara lesung. Grang treng krong, lagunya berirama. Lesungnya ditabung sembari pada jingkrak digoyang. Beringingat karo nembang. Sekabe pada sanenge ilanakeun ati larang. Ilanakeun ati Waktu terang bulan, udara bersinar terang. Tenwa sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan timbang. Datang kawan saya, Om Juju itu namanya. Mari kita pergi
Penampilan berikutnya sajian tari Cripir yang akan dibawakan oleh kelas 2 dan 3. Jatuh, jatuh, turun, turun.
Baiklah Bapak Ibu tamu undangan semuanya, sajian terakhir dari gelar karya dan pentas budaya pada malam hari ini adalah drama musikal. Bagaimanakah kiprah dan akting mereka? Marilah kita saksikan bersama drama dengan lakon Joko Tarub. Selamat pagi warga desa Wonosari yang saya hormati. Hari ini kita berkumpul dalam rangka saya lupa. Membahas kemajuan desa dan juga kebersihan lingkungan serta kesejahteraan rakyat. Intinya kita harus maju, tapi dananya belum ada. Jadi kita tunggu saja dulu. Cukup sekian, matur suwun. Masuk angin to Pak Lurah. Piye to ki Pak Lurah ki? Nek ngene wae apa ora ngombe ae. Niki pun cekap to Pak acarane. Ketawise sampun. Oh alah, pokoknya intinya mau danane dereng enten nggih Pak. Nek ngaten kula izin pamit riyen selak kawanan Pak. Niki mengke teng peken dagangan pitikku selak rapayu. Ayo yuk. Kowe iki ya ngono, foto. Gawe pencitraan ye. Mboten Bu, damel dokumentasi kalih laporan. Dokumentasi apa dokumenter? Nek tulus nggak butuh akeh wong ngerti. Tapi ya wes lah, sing penting konten jalan, citra aman, monetisasi lancar, cuan. Rek, Pak Carek, hop. Ngapunten Pak, pamit riyen. Nggih Bu, monggo. Wah, kok rame-rame, mboten napa to niki? Pak Lurah kok mboten ngundang kula? Hamba nek enten pembagian bantuan niku, kula dibagi to Pak Lurah. Kula Joko Tarub mesti teko dhisik dhewe. Aku eling ing jaman biyen ana wong pinter jenenge Joko Tarub. Dheweke wong ati-ati, wong meneng, wong ngerti tata krama. Nanging saiki ya ana pemuda jenenge Joko Tarub apa Joko Raup ya. Tapi bedane adoh banget. Sing Tarub kuwi nutupi lan jaga. Lah sing iki senengane ra gelem rekoso, jaluk penake tok. Bener, kowe kan kondang ing desa iki. Wong sing paling pinter golek untung lan paling pinter nyingkiri gawean abot. Pak Lurah kuwi mesti wae omongane berbelit-belit. Joko Tarub kuwi
Seneng bagus lho. Kerja abot kuwi gaweane wong kurang akal. Wong pinter kaya aku ya nganggo cara cepet. Pinter ngakali kuwi. Lah ya tenan, Joko Tarub kuwi sejatine pemuda paling hebat. Nek wong liya nyambut gawe banting balung, Joko Tarub mung lungguh nyantai. Dite wis teko dhewe ing kantong. Pinter tenan carane meraup untung. Kowe kuwi cocoke uduk Joko Tarub, tapi Joko Raup. Pot, kowe iki jane bela sapa to? Lah ya jelas kowe to Kang Joko. Aku kan bestimu. Oh ya enak ya, besti kok mah jelomprong ke aku. Masa iya aku jelomprong nih. Makane sekolah ben pinter, mikir pakai otak, orang dengkul, mikir kids. Dados niki wawancarane napa to, Pak? Himbauan ngresiki lingkungan. Oh alah, tiwas kula kinten dudung bantuan. Umpama dundung bantuan, apa ya kowe tak ngei? Sik akeh ya liyane sing butuh. Kowe iki sehat poso kok ngejip nih bantuan. Nggih pun ngoten, kula pamit riyen. Kula repot. Ayo, Pak. Lah tenan to. Yen ana gawean teko mesti ngalih. Dasar lumuh, pemalas. Sopo sing ilang ning alas. Ngaten, Mbah. Himbauan ngresiki lingkungan, Mbah. Sanes tiang ical teng alas. Oh alah, ajeng angsal beras to. Ya mbok matur kadwa uto Pak Lurah. Tiwas kula mboten betoada. Sanes beras, Mbah. Aduh, piye to iki lek amung karo Mbah Gemblong iki? Pun kula atasane mawon, Pak. Wah, jan repot tenan nek ngurusi Mbah Gemblong niki. Mbah, dudu wong ilang ing alas. Dudu arep oleh beras, tapi pengumuman himbauan resik-resik lingkungan, Mbah. Azam murad gugumat tak mulai dhisik monggo Mbah Lurah. Jarene asam urat, ora sing enom, ora sing tua, padha ae. Waduh, piye to ki? Kok angel-angel men diatur. Pusing aku rek. Alam boh urusana warga-warga iki. Cut aku kudu piye? Tatar kaya alas jan glejat to mak lampir. Yo, gek piye yo? Minggu ngarep dadak lomba paduan suara, gek suaraku kaya ngene. Jupuk suara. Do, de, don, da. Sak piro yo kae? Don. Yo sak. Dharma wanita bersatu padu ikut berjuang. Tapi kok serak yo suaraku gara-gara Joko iki. Bendina kur kentar-kentor ae
sampai entek suaraku. Wis gerak keset peram, marai emosi, darah tinggi. Joko, Joko, tangi. Iya mbak. Jangan gemes sambar kowe iki. Kancane sedok urung golek kayu, golek suket, kowe kok isih enak-enakan bangkong, kemulan sarung. Astagfirullahaladzim. Jebol nek bolone keset. Kowe barang ki ora duwe omah, turu kok nonggo ae. Kok, Joko, aku mulai sik yo, omahmu serem, angker. Jebolan nek Pak Lampire. Bocah ratoto, titen ana kowe. Karone kowe iki lho, golek kanca mbok yo sing blenek, padha kesete. Golek kanca iki yo mbok bocah sing sregep, pinter ngono lho. Kaya putune Mbah Modo kan lho, bocah sregepe ra umum. Ya PN kono putune Mbah Modo. Nyauri ae rek domongi. Ketrae tangi turu wis disarapi omelan. Yen ra gelem diomeni mulane dadi bocah sing sregep. Wis ngerti kahanane awak dhewe iki kaya wong melarat, anggitmu klumbrak-klumbruk kaya gombal amoh. Anggapanmu kowe kuwi anak CEO. Jangan-jangan simbokku adalah CEO Batu Kio. Tangi. Piye? Ngene iki lho, efek kakean delok melolo, drama Cina. Wis gek ra kono, gek budal golek kae kono. Lah sarapan sik to, Mbok. Apa? Sarapan? Lah kok penak men uripmu? Arep ngempakne geni kayu wae ora enek, kok njaluk sarapan. Andaikan simbokku CEO Batu Kio, mungkin uripku gak kaya ngene. Bangun tidur wis enek ayam panggang. Wis enek spaghetti, nyam. Sing batek arek berhayal. Yo le, simbokmu iki tra CEO. CEO, juara entek ora-ora kowe. Gara-gara kowe, Mbok. Udu ora-ora kowe. Anggetmu mbok kaya keturunan Tionghoa wae. Ya ben pas kaya singkatane yo. Wes ndang bagi budal. Golek-golek kayu cedhek sendang keramat kono. Ing alas kono. Menawa enek bidadari mudhun adus, kena mbok jaluki dhuwit. Apa? Bidadari? Wah, kesempatan gede iki. Aku Joko Tarub mesti bakal ngeruk rezeki iki. Lek iso jumuk selendang sing paling kandel, wis sing paling aji. Mesti lek didol mesti regane larang. Oke, Mbok, aku budal. Serantal. Oh, bocah ra genah. Sorry, tekaku telat. Kowe ngerti ora? Ora. Sik tak omong. Lah kan kowe ora ngomong, kok takon aku roh ora? Yo tak jawab aku ora roh lah. Alah, Mbok. Aku ngenteni ngoyot ning kene wis enek sak jam. Hah? Mosok sak jam? Perasaan mau nek ku ndodok ra sesuai kuwi deh. Lah nyapa kok ndodok barang ge? Walah, ki mau wetengku rodok sulaya, Jok. Aku engkek bolak-balik ning jeding ngurus sampai enek ping sewidak. Gara-gara kakean mangan sambel. Wes rasa kesuwen.
Ki mau aku dioprak-oprak si mbokku. Mbokmu ning kene. Heh, kowe ki nyapa to? Kok kaya wong kesurupan ki? Aku wedi lho, Jo. Mbokmu kaya mak lampir. Wes, ora usah wedi. Si mbok ning omah. Alhamdulillah aman. Iya, Jo. Dioprak-oprak piye? Heh, ki mau si mbokku cerita. Jare ning alas ana sendang keramat sing biasane dienggo adus bidadari lho. Walah, apa ya kayak mendah. Iki tahun piro, iki ya kok percaya omongane mbokmu. Ya sapa ngerti ana bidadari kayangan adus. Biasane barang-barangnya kan sarwa larang. Umpama iso njupuk kan lumayan, iso didol awake dhewe oleh duit sing akeh. Mendadak dadi CEO. Wah, top car, pinter Jo. Kowe tak akoni pikiranmu cerdas. Engko nek wis dadi CEO, aku arep tuku bakso, sego gule karo es teler. Panganan ae ning pikiranmu. Ge apa ngono lho? CEO kok gur tuku bakso. Tukuke ya Pajero. Apa tuku jet kolet? Bah iya ya. Aku arep tuku. Wes ae bagi budal. Perjalanane awak dhewe sik adoh, selak ketilap ki nggo. Saceritakan pada bintang-bintang kesuh hilang di malam panjang. Segera ada lagi yang panggil sayang. Niat panggilku pulang sirna. Senyuman manis putih sangat lama. Setelah jauh berkelana, sesampaiku ada di mana. Saceritakan pada bintang-bintang kesuh hilang di malam panjang. Segera ada lagi yang panggil sayang. Senyuman manis masih sangat lama. Setelah jauh berkelana, sesampaiku ada di mana. Saiki baris kabeh. Tak abseni siji-siji. Dewi Asti. Ya jelas hadirlah. Dewi Manis. Ada yuk. Dewi Laris. I'm ready. Dewi Legi. Biyo. Mandi kok sik jare lek mau mangan kuwi. Lanjut, Dewi Santun. Santun. Saya hadir Mbak Yu. Lembek komat klemen. Sing tegas ngono ya. Saya hadir Mbak Yu. Dewi Rasmi. Yuhu. Nawang Rupi. Dicolok mau ra nyauri. Budek ye. Lah Nawang Rupi ora jenengmu dhewe lho Yu. Berarti sing budek kowe yo. Yo ben, dibang kowe. Lemet. Oke, wis komplit kabeh. Ora ana sing ketinggalan yo. Aman yu. Ngendel. Baleni. Aman yu. Sedulur kabeh, saiki wis tekan sendang. Panggonan biasane kita ngurus ibalat. Eleng aturan penting.
kudu dijaga tenan. Aturan siji, selendangku asri, manis, laris, legi, santun, sing halus, wangi, mengkilap, regane mahal, didadekke siji. Aturan loro, selendang duweke nawang rupi, sing gede, kandel, kasar, ambune apet, regane murah, utang-utangan, kreditan, darahne pojok wae, aja sampe diwon. Loh, kok aku sing dibedak-bedakne? Selendangku iki gede lan anget lho. Senajan serate kasar, senajan warnane luntur, senajan ambune apet, murahan, kreditan. Kuwi warisan Simbah Buyut kuwi. Barang paling awet, ora gampang rusak nek kecantol, ora gampang suwek, penting nek miber paling banter. Hei yu, kuwi selendang apa terbang to yu, gede banget. Awakmu kan cungkring, cilik, gegedan selendang, kok sanu belummu protol. Lah timbang nawang legi ke? Selendang apa lap iler kae? Awake gede, selendangnya cilik nuplik. Yo Ben, penting kena gemibar. Big. Oh my god, tulung ada sitik yuk, ambune wapek, kecing, kaya kumkuman pring, marai mabuk, mulek-mulek aku. Marai pamer kemewahanku luntur nek cedek wekmu, selendangku sing larang dadi melu besuk. Iya lho yu, aku yang mambu sing. Alah, meneng wae. Lemot ae kok arep melu-melu ngino aku. Toh iya, padha menghina aku. Peh awakku cilik, wanine menghina aku. Tak mau nembok wae. Dihina-hina saya diam. Dicaci maki saya juga diam. Tetapi kali ini saya akan lawan. Takut. Cumi kamu. Wes, kini ate arep adus pagegeran. Selak amanungsan dinggo. Pokoknya dijogo di rumah dewe-dewe selendange. Sampai ilang utawa keri, ora iso mulih kayangan, resiko tanggung sendiri. Ayo. Tegas karo sumarateng sendang mustika. Oh pindolangan ing terto sendang anyiram asmara anggap yo rasa ambyo ring warik indo soang anglangi ing sendang. Bidadari ke yo ritual sik kok malah langsung jegur. Alah kesuwen slak sumuk. Iki delok lho yu, bolotku semetel iki lho. Ah, seger banget ya yu banyune. Ah, seger banget ya yu banyune. Iki iso ngomong cepet ora to? Selak kelelep engko.
Yen ono bidadari kayangan atus ing sendang iki. Bayi, delokon ku sendange. Celem lorot kuwi. Nek dijupuk gak didol mesti larang regane. Dhuwur tuwukan kae enek selendang cilik, sutra, wangi banget mesti. Regane larang. Tapi ing pojokan kono ana selendang paling gede, paling tebal, katon kuat, katon awet, mesti regane luwih larang. Mergo gedene luar biasa. Kowe bener. Wong pinter kuwi ngerti barang sing ngaji. Sing cilik kuwi mung hiasan. Sing gedhe kuwi barang utama. Delokon wae, gedene kaya terpal. Mesti regane 1 juta dhuwit. Wah, iki rezeki nomplok. Kuwi njogo kene yo. Aku tak njupuk sing ning pojokan kono kae. Siap-siap bos, aman, hati-hati. Akhirnya awake dhewe entuk selendang bidadari. Ayo agake mulih ndang dol barang iki. Mesti awake dhewe dadi CEO kaya raya mendadak, Jo. Yeay, CEO dadi CEO. Heh, sama kuwi. Ayo cepet kabur. Dulur-dulur wis cukup aduse. Ayo mulih. Aku mabuk menungso sajae ora aman iki. Ayo do mulih, cepet do mentas. Iya, Mbak Yu. Ayo, ayo. Ayo. Aja lupa kayak tak tinggal lho. Aku ra iso mentas yu. Yo, ini merepotkan, meresahkan. Selendangku hilang. Apa? Hilang? Hah? Hilang? Selendang gedeku. Sing kandel. Sing apet. Sing warisan simbah. Sapa sing paling jupuk? Wah, syukurlah. Nah aku ora ilang. Iya, nih. Nek aku aman. Aman yuk. Nek aku ya aman yuk. Aman yuk. Yuk lagi, selendangku aman. Cek dong, di panganan gitu. Yo, panganan naik. Sing tak urusi. Batu mikir selendang panganan naik. Yo, Greg, iki lah selendangku. Miturut aturan, sing selendangi ilang kudu nginep ning bumi iki nganti ketemu sing liya wis duwe selendang. Ayo mulai. Lah, ceritane biyen ora ngene lho. Kudune selendangku lho sing ilang. Dudu selendangku. Ya, kuwi kan biyen. Saiki ya wis beda lho. Kok iso lho? Kamu ya kudu gelem, kudu manut sutradarane kok. Kami pulang dulu, selamat menikmati harimu. Rasakno dirubung cingklong we. Dah. Oh, dulur-dulur kurang ajar. Tidak peduli penderitaanku. Walah, kebangetan menton nasibku. Kene ndi selendangku iki? Awas nek ketemu sing nyolong, tak pintes. Delon kowe kabeh, delon barang iki. Selendang paling gede. Mesti regane larang iki. Bakal tak adol ing pasar kutha. Aku bakal sugih. Wah, gede tenan, Bro. Tapi kok warnane rada luntur ya? Lan kok ambune rada aneh ya? Kayak klambi sing ora diubah. Mungkin hanya perasaan adik saja. Jangan diambil hati. Kuwi ambune wangi khas barang kuno. Sing lawas kuwi, sing larang regani. Meneng ae iki, yen ora ngerti apa-apa. Le, Joko, iki barang apa iki? Ambune kok kaya kumkuman pring. Lewu juga
si Mbok tidak tahu ini. Aku mau golek kayu sampai sendang keramat, Mbok. Lah, jebol bener omongmu, Mbok. Neng kono enek bidadari kayangan kungkup godhong resi bolot, Mbok. Lah iki salah siji selendangnya tak jupuk. Iki termasuk barang mewah lho, Mbok, kekayangan. Nek didol larang iki regane, Mbok. Apa iya le? Walah bagus dewe. Anak pinter dewe. Awake dewe bakal sugih le. Ora disepelekke wong-wong maneh. Engko nek wis payu lan entuk duit, hehehe. Bayarono cicilan panci karo das tenggone Mbak Ada ya le. Alah, beres, Mbok. Wis ayo budal menyang pasar gede. Loh, Mas Joko. Sajake entuk harta karun ya. Napa to, Pak? Sanes lho, Pak. Aja ngapusi kowe. Aku krungu lho sing mbok omongne mang. Miturut peta desa, wilayah Sendang Kramat kuwi isih masuk kawasan desa iki lho. Mula sampean yo kudu mbayar upeti setor desa olehmu nemu selendang kuwi. Yo ra iso, Pak. Mau iki usahaku kok. Heeh, bener kuwi. Bener apane? Ya, ngono kuwi lah pokoke. Meneng ae iki. Malah bagian ngaplo engko. Lho, yo ora iso, Mas. Nek pengen aman yo kudu bagi hasil no. Sajake itu banget, Pak. Apa arep nggih bangun dapur MBG to, Pak? Gus, meneng kowe iki. Benar kuwi, akan njaluk bagian pokoke. Utang sing mbokmu ya kudu tak bayari. Gur semoyo wae. Umpama tak openi, pitik wis beranak pinak. Malah kira-kira wis dadi mbah buyut sampean. Mangga upama to, aja rewel, ora usah kuwatir. Anakku saiki wis sugih, sing tenang, bakal tak bayar sak kandang-kandange. Hei yu, lah kowe kaya lali nek duwe utang ning aku, utang tangga sak janjang. Kowe barang kuwi yu ora usah kuwatir, tak bayar sak wit-wite. Beres to? Mbok, kok utangnya si Mbok akeh temen to? Rasa protes kowe. Utang yo nggih ngopeni kowe kuwi yo. Wong kowe yo ora gelem ngewang si Mbok kerja. Nek ra utang, atase rondo kaya si Mbok kang ngendi oleh hasil, nguripi bentukmu kuwi. Wes, kabeh sing tenang. Nek selendang iki wis dadi duit, kabeh bakal kebagian. Oh, ketemu pelakune. Jebul kowe sing njupuk selendangku. Aku wis suwi ngenteni sampai ora iso mulih nang kayangan. Loh, sampean sapa, Mbak? Kowe iki bidadari to? Kok rupane kok beda banget karo sing tak bayangke. Apa? Kowe ngomong aku elek. Kowe wis wani njupuk selendangku. Kowe muta to? Wong enek liyane sing luwih apik timbang aku. Kok malah nggonanku sing tak jupuk. Apes banget nasibmu, bro. Mbak, aku kira iki selendang paling gede, tegese paling larang. Tak balekne ae yo. Aja nesu ya, Mbak. Miturut aturan kayangan, sapa sing njupuk selendangku kudu tanggung jawab urip mati karo aku. Ya Allah, tanggung jawab. Aku salah paham, Mbak. Aku melarat, orang duwe apa-apa. Ora pantes jadi tanggungannya, Mbak. Lah Joko, kowe iki tenang bae. Aku kan wis ngelingke. Aja sembarangan njupuk barang ning alas. Saiki buktine dhewe sing tak bayangke entuk mantu ayu lan wangi, jebule entuk karma kaya ngene. Aku ya bakal ora ngerti lho lek kaya ngene. Tak kira selendang kuwi regane larang. Sapa ngerti yen dadi kaya ngene. Mbok, tulung aku. Pak Lurah, pacare tulung. Kasih
sapa sing serakah mungkasane sengsara dhewe kuwi urusanmu. Aku ra melu cawe-cawe, nikmati hidupmu ya. Ayo Pak Cari, balik ning kantor. Damel dokumentasi. Jalani utang apa? Sesor atau saham kita mana? Jalani utang kita babon. Sampai atau sahur tambrok nih kandangmu. Aduh, mendadak kurus. Wetengku selamat-selamat jo. Aduh, aku balik sih yo. Loh, Cimot, aku piye? Alamba, pikiran dewe. Walah, kebangetan man nasibku. Demikian tadi penampilan dari siswa-siswi SDN 2 Tegalrejo. Beri tepuk tangan yang meriah. Dengan berakhirnya penampilan drama malam hari ini, maka usai sudah rangkaian gelar karya dan pentas budaya serta tasyakuran Purnawiyata SDN 2 Tegalrejo. Terima kasih kami sampaikan atas kehadiran Bapak Ibu. Terima kasih segala support dan partisipasi Bapak Ibu semua. Terima kasih untuk tim dekorasi Puspita Salon, Puspita Audio Sound System, Cahaya Kumala tim make up dan kostum. Dan sampai jumpa di gelar pentas budaya tahun depan.